Nah, metu sawerane matur suwun Bapak. Luwe becik patenono timbang pepisahan kenya Kang Sulesya tak rewangi samudana marang keluarga garwa lan baputra. Ngersake lelagon direwangi gawekne kopi penyanyi tur ya nyawer ngaturke matur suwun sih matur suwun kalih Bapak sinten panjenenganipun Bapak Sadi nggih matur nuwun Bapak Sadi urip ana becik patenono timbang pepisahan kenya Kang Sulesya tak rewangi samudana marang keluarga garwa lan baputra. Jar astu matur suwun Pak Sati nggih kopinipun. Terus bariki rojeng Mas. Ayo. Urip ana kutha gedhe kemetak tokoke. Masak
bablas rojeng mas. Pateng kelempor krungu suarane pit motor rame-rame satengah dalan gede dampyak-dampyak rojeng padha asasura dagas rojeng rombongan jejak ngebut tanpa duga ora emot breng beboyong. Ning saiki rojeng kudu diatasi yen kabacut bisa gawe pepati. Saking klempor krungu suarane pit motor rame-rame satengah dalan gede dampyak-dampyak rojeng padha asesura rombongane saka ngebut tanpa guna ora emot ing beboyong. Neng saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe sapa sing gelem lakoni lelakon sing kasandang dina kawan wengi mung tucis ora ngerti wangku akeh itu jebul nyimpen wati Apa kurang impamentu yen ana tumintaku sarwa kurang duga sirjo ben ngamuk kabeh mau bareng wis kepacut mulane wekasane aku kudu manut asih mung tujune pituturku marang kowe wis kok anggap bakal jamu pikir dalan gede bebasane kaya tetet sewu ocehane gak digatekake aku ra bakal gondeli lukamu apa kurang duga kabeh mau bareng wis kepacut mulane bekas